Bratasena. Wong gayuh ilmu kuwi abot ya, Ngger. Wong gayuh ilmu kuwi abot. Bratasena ngerti pitukane apa ora? Ana tetembungan jer basuki mawa bea. Jer basuki mawa bea. Kabeh kuwi ana pitukane ya, Ngger. Bratasena kuat pitukane apa ora? Wah, pitukane apa? Pitukane apa? Ilmu kasampurnan bakal tuku kanthi jiwa ragaku. Ya, Ngger. Ilmu kasampurnan kuwi pitukane abot. Bratasena kudu goleki kayugung susuing angin. Kayugung susuing angin rineka jalma. Bapane kayugung susuing angin ana ngendi? Bapane kayugung susuing angin ana ngendi? Ana Gunung Candramuka. Ana Gunung Candramuka. Kuwi mapane kayugung susuing angin. Sabubare Bratasena entuk kayugung susuing angin, Bratasena kudu ngupadi banyu suci Perwitasari. Bratasena kudu ngupadi banyu suci Perwitasari. Yen to Bratasena gayuh ya kuwi mau wujuding kayugung susuing angin siji, angka loro banyu suci Perwitasari. Ora sore Bratasena bakal tak pedharake ilmu jaya kawijayan, ilmu kasampurnan yuning rat pangruwating diyu, Nger. Akeh trisanga pirangu renangkul kinempet kampet dosang retnaning bawana aku kudu golek kayugung susuing angin karo banyu suci Perwitasari. Iya. Kayugung susuing angin kuwi mapan ana ing Gunung Candramuka. Alas Candramuka, Gunung Candramuka. Alas kang kliwat pati kangker-angker. Jalma mara, jalma mati ora ana kang bisa mlebu marang Gunung Candramuka. Angka loro, Bratasena kudu ngupadi banyu suci Perwitasari kang mapane ana segara Minangkalbu. Minang kuwi nglamar kalbu kuwi ati. Segara Minangkalbu manut nuting atimu. Yen atimu ngajak ngalor, Bratasena kudu ngalor. Yen atimu ngajak ngidul, Bratasena kudu ngidul. Sagoh apa ora? Awet ilmu iki tataane ora mung jiwa, ning klebu tataane nyawa. Bratasena yen to sagoh dadi wong unggul, ning yen to ora sagoh mung dadi ya kuwi mau ngisen-ngisenke Bratasena. Durna papaku. Yen pancene ngono aku jaluk pamit. Tau padi kayugung susuing angin karo banyu suci Perwitasari. Kang mapan ora segara Minangkalbu, Durna papaku. Pangestanana anakmu lanang pamit pati Durna papaku. Durna bapakku, piye, Nger?